Hello, hello. Lah ngene iki sinkron jenenge. Lah jaman ndek mben iki apa ki jenenge cakepane Pancasila. Lah kok gerongnya muni goleng. Bar kuwi penggirongnya cekel polisi kecek lebone polsek. Ha iya. Mula saiki wis kreatif gandeng bukesi apa isine lali-lali dhewe terus eling THR eling. Iya. Nana. Ya. sayuk sing rukun-rukun. Telaske, Bu. Sembah nuwun Malik Slendra Sanga ngaturi jumeneng dumateng pepunden kula Bapak Haji Muhammad Suprapto. Yes, panjenengane ngasta kejaba penyanyi uga ngasta Bambang Cakil wayang wong. Hebat. Ayo wis jan. Slendra ya, monggo. Slendra. Ha ta, duduk. Duduk. Ya. Palaran Panggur. Monggo Bapak.
mangkono ngelmu kang Dalu Bapak sehat bagas waras sugeng tias yen langkung rumiyin nyuwun tepuk tangan untuk Bapak Haji Muhammad Suprapto. Matur suwun. Sepindah malih assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi Sugeng wabarakatuh. rawuh sedaya ingkang kalau pembukaan saya udah naik panggung tapi belum rawuh ya. Sekarang tambah rame penontonnya nggih. Alhamdulillah matur suwun. Dan alhamdulillah hari ini kita semua sehat walafiat, seger kewarasan semua. Amin. Basa Jawane ngiras-ngirus. Sebetulnya kita ini dengan mbak-mbak ini adalah penyanyi-penyanyi saya. Kami punya grup musik Campursari di Surabaya, Sinar Baskara, yang sudah berumur 17 tahun. Ya ini penyanyi-penyanyi saya. Menawi grup karawitanipun menika namanya napa, Pak? Karawitannya namanya Baskara Sakti. Wah. Baru 5 tahun. Nggih. Nah ini satu lagi, Keri, Mbak Kesi, monggo Mbak Kesi. Nah. Ayo, Ayo monggo. Jadi 17 tahun yang lalu saya mendirikan Campursari Sinar Baskara. Pemusiknya ya banyak dari isi Solo, tamatan isi Solo. Penyanyinya ya ini yang dari Solo. Kurang satu ya Mbak Ratih kurang. Ini Mbak, ini Mbak. Ya. Lah malam ini saya ingin menampilkan apa yang saya tampilkan 15 tahun yang lalu, yaitu Bambangan Arjuna Cakil. Kersa nggih?
Karena saya pencinta seni bukan di sini saja. Saya juga mencintai apa weh? Wayang orang itu apa? Sriwedari. Malam ini saya pentaskan Arjuna Cakranya dari Sriwedari. Ya, Mbak ojo. Mbak Via ya, Mbak Via tampil. Sudah gembrobios tuh, dandane mulai jam 8. Oh alah. Monggo. Jadi saya suluan dulu ya. Suluan dulu sangsol dulu, nanti baru bocah bajang. Ya bocah bajang, baru dandang gula, baru palaran pangkur, palaran dandang gula nggih. Sang saya dalu ora rasa biar kang lintang kumedhap. Iti sonyo tengah lumreng kandhane ngepos pita karengyaning budyanira sapedalangan ngiri sang Dwijawara brengang Dapur babe lir swaraning madu branto manungsung sarine kembang lir swaraning madu branto manungsung sarine kembang. Nanti bocah bajang 2 kali ya, itu lagu pesan saya. Bocah bajang Iring angin antara ubah Yusagara maning-maning kebun bunga sasi sesa biru nggih bocah bajang Iring angin antara ubah Yusagara sana tempatnya di sana di cakinya ya agak mundur dikit. kebun bunga sasi sesa iku marang Witing klopo Jawa taing ngesamata salubune
kaya wong ya grubetan kaya menjangan mati. Ini 15 tahun yang lalu ya, di Surabaya dengan mbak-mbaknya ini. Iki satri Yopi nunjuk wong sekti mandra kalau kengrat pilih tanding yen prang popo Suramrata Jaya Merata tartamtu hangrang lamun padang aja mbok ngae yen kurang aja sabar
Tepuk tangannya mana? Luar biasa, weh. Mas Petro, Jos, Pak. itu kenangan bersama teman-teman Sani 15 tahun yang lalu. Wah, nggih. Waktu itu masih imut-imut semua. Sekarang udah imot-imot. Amit-amit. Mas Petro, Dalem, Bapak. Nggih. saya mau menyenangkan teman-teman anak-anak muda itu ya. Lah, itu yang ditunggu-tunggu. Oke. Niki mangke menawi mboten jenengan paringi hadiah. Iya. Sok Senin pun mboten gelem kuliah, Pak. Iya. Biasanya arek-arek joget terus disawar senengane. Arek nom Oke. cas sekolah sih nggak sekolah gak lah ya. Anak-anak nanti bisa di situ ya jogetnya ya anak muda. Oke. Mbak sekarang yang sepuh-sepuh turun. Aku mau ngajak yang nom-nom aku. Sing wis suwek-suwek turun. Mbak, matur suwun. Pak, Iya, ya aku Roy. jenengan boten turun sisan. Ora, aku wis enom kok. Niku cara wayang masem niku punan. Ya. Saiki kanggo arek nom sing nembang ya sing nom-nom nome kaya aku. Siap. Nomor 1 Umi tampil ke depan. Nomor 2 anak saya dari Surabaya. Ova. Satu di sana itu loh. Ini Brigita tampil ke depan Brigita ayo. Tepuk tangan untuk Brigita ayo. Ayo Umi. Lagune sing enak dijogeti apa? Njaluk podang kuning. Ya, ayo. Ayo, Mbak Birgita pergi, Mbak Birgita. Ayo. Mana Brigita? Mbak Birgita Supraptowati. Ini murid-muridnya Mas Sayo dan muridnya Mbak Kelsi ya. Mana Oh. Fir ini Fir? Enggak apa-apa pakai mana wes. Ya. Deh, pakaiane ya. Pak. Kula isin lho, Pak. Lah kula rokan ngeten niki sinden-sindene sedaya ada kudungan ini kula Apa-apa. kayak penyanyi dangdut lho, Pak. Lah Apa-apa. pancen mau dandutan ini kok. Enggak sini. Nggih. Mas Petro, Dalem. saya ini di mana-mana jadi pembina. Nggih. Saya ini pembina keroncong Indonesia. Wah, nggih. Saya juga salah satu pembina dandut Indonesia. Wah, nggih. Lah kowe njaluk dandutan apa kok iso? Ayo. Siap. Arek-arek njaluk apa? Podang kuning apa jambu alas? Jambu alas? Bisa jambu alas? Bisa ya? Jambu alas Dok ya? Bisa, Oke, siap. ayo. Oke, jambu alas. Monggo teman-teman isi yang mau joget, monggo. Paramat, sama Paramat. Ya,
sawang kok katon ngece gawe pikirku kome katon nyanding sirah Matur suwun nyuwun duka nek wonten kesalahan, kelepatan dan kekurangan. Usana wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monggo Pak Petro pun lajengaken. Nggih, sembah nuwun, sembah nuwun. Nggih. Niki adik-adik mahasiswa pripun, Pak? Pun. Adik-adik niki pun nyiapne parian niki. Oh. Nggih. Oh ini ketoke njaluk anu. Paketane caping gunung niku lho. Oke, enggak apa-apa ya. Mboten napa-napa. Waktune. Ning sing dereng jumeneng niki genti enten genduk winong. Ayo winong mana winong? Munasirah, ayo. Winong. Ngateken. Munasirah Asing rasa. Ayo. Papat kiri kanan dua-dua. Ya, titik. 4 kiri 2 kanan 2 ya. Ayo monggo. Pak Rahmat siap Pak Rahmat. Ayo loro kiwa tangan. Lah kok golek-golekne awakmu lho ngono kaya ngono. Suaraku ra metu nek dek gak didampingi sing ayu-ayu ngene. Nggih, Pak. Leres, Pak. Ayo Nduk, kene Nduk. Kiwa Nduk. Monggo. Sampai gunung nggih. Nggih. Nane. Niki sak jenglengan pinten, Pak niki? 500. Baru tak elekne lali. Saben wengi siap nyawang konangan
penonton 500. Nggih. Pak nuwun sewu instruksi Pak Prapto. Nggih. Kula dadipun menawi mayang teng wilayah Solo Raya niku ngangge gamelan kula sing teng griya sing abang. Nggih. Ning niki kula beto saking Blitar. Dados wonten peniti ingkang cacahipun niku gangsal niku king Blitar mriki, Pak. Mongko niki mboten iso muni yen tanpa ditata peniti gitu, Pak. Oh gitu ya. Penitine apa sing dienggo nyujeni klambi niku? Oh, ngono sing nata gamelan. Oh nggih. Yen memajang mung nganggo janur kuning. Oh, mana iki? 500 pindho. Sae. Pinong sing ndi ya? Lho, Pak. Oh, kowe ten, Nduk. Pak. Benten to, Pak? Beda banget. Mas Petro, Dalam selama ini kan saya selalu dengar Winong tahu kenal. nggih. Ning tak kira wis senior gitu ya. Nggih. Wis senior banget tak pikir. Paling enggak anaknya telu lah gitu. Baru ketemu aku tak takoni tekan. Kula nembe SMKI, Pak. Lho SMKI. Berarti SMA kelas 3 lho. Nggih, Pak. Nggih. Ya bocah ngene rek. Sik bocah banget jane. Tak pikir Nggih. wis wah wis. Nggih lan niku teng SMKI 6 tahun, Pak niku, Pak. Oh gitu ya bener. Berarti saiki umure 24 pisan. Wah, terus canggih terus ora. Ayo saya ke Nom, ayo Nom. Yen memajang, ayo. Oh. Kembang. Sik. Dalam. Tak tes mau, bisa. Tak tes. Yen memajang, jane kembang to. Lulus kowe, ayo. Nggih. Mat, 200, Mat. Alhamdulillah. Heeh, kita tambah ujian. Ayo, yen memajang. Habis. Kok habis pripun ATM dekat mriki, Pak? ATM masih banyak, Pak. Mat, juga ATM, Mat ya. Ayo. Pak, Mas Petro. Dalem. Biasa, aku yang nggawa piro mesin teh. Lah nggih, Pak. Mesti. Nggih. Mergo ngene Mas ya. Nggih. Suatu ketika saya itu datang ke seorang ustadz Nggih. di Pasuruan karo bojoku. Nggih. Delok tangane Pak Prapto delok. Bu, bapaknya aja oleh nyekel dhuwit. Nek bapakmu nggo dhuwit piro ae mesin teh. Saestu niku. Sami kalih kula niku, Pak. Kula nu pinten lung ngoten niku. Ngene iki wis entek. Tak kira mau cukup wong sakmene ae. Enggak apa-apa. Isok nak temat Bu, ning ATM sik Mat ya. Ah, nggih. Ayo Dek, lanjut Dek. Monggo. Niku dalan niku ngetan, Mas. Pom bensin niku ATM tok niku. Terus ae. Aja akeh-akeh nek cukup 200 juta ae. Wah. Ora guyon ayo. Ayo Inam, ayo terus Inam. Suaramu tak rungokne Inam, ayo. Stop. Saya suarane. Mat 500 Mat. Wah, iki. Tenun, Pak. Iya, ayo. Semakin pagi semakin panas. Ayo. Ayo Nang, Nang. Lumayan kena ngetuku produk ya. Ayo. Wis ping pindho dadi 1 juta ya. Ping pindho to? Nggih, niku mau ping kalih, Pak. Lagi pengen ngono. Nggih, Ping jenenge pindho ping kalih niku, Pak. Ping 3 yang sakno. Ping 3 aku pindho ke pisan nggih, ping 3 nggih. Ayo 1,5 juta kowe ayo. Nggih, biasane ping pira to nggih? Saiki palarano sing enak ya. Sing enak ya. Ya, sing enak siap.
pacitan sarwi jana apa itu? Saya Rong yuto. kali juta. Once. Kanca-kanca, nuwun sewu nggih, malam ini ada tamu-tamu kita yang belum saya kenalkan. Yang dari Jakarta ada Pak Karyono, mana Pak Karyono? Jumeneng. Pak Karyono? Nggih. Ah itu Pak Karyono ya. Beliau Jenderal Polisi, Brigjen Polisi, mantan Kapolda Maluku ya. Pak Karyono. Karyono. Pak Karyo niku nyambut gawe eno ki Padang. Lha nyambut gawe kanca-kanca bengi ki Padang tenan. Padang. Satunya dari Jakarta juga, dari Surabaya. Surabaya, Mas tadi Karyono, Jenderal Polisi. Sekarang Mas Naryono, Jenderal Marinir. Monggo Mas Naryo berdiri. Brigadir Jenderal Marinir, penguasa Surabaya. Mana Mas Naryono? Oke, matur suwun rawuhipun. Dan ada teman saya dari Jakarta juga, nek sampean ke Jakarta ada MRT. Ya, sing ning isore to lemah barang lho. Lah itu direkturnya datang sekarang. Namanya Mas Aduh, lali. Mas. Aduh. Nek supe dipotong 2 juta. Wah, bareng rabi kejem ana. Lagi ngoten to, Pak? Iki lho, ini tanda-tanda agak tua. Yogung tuwek banget lagi 76 wae. Mas Pramono. Aduh. Mas Purnomo, cuman Mas Purnomo. Udah kondur. Oh ya nggak apa-apa. Oke, ya ada tamu-tamu saya dari Surabaya, Brigjen Naryono Purnawirawan, Mas Karyono dari Jakarta, Brigjen Purnawannya juga, ya, dan lain-lainnya. Dan juga panjenengan Bapak Suprapto pikantuk salam saking Guru Besar ITS Surabaya Profesor Imam Robandi. Ya, niki paring salam suwun, panjenengan. matur suwun, Mas Robandi, matur suwun. Ya, ya. Ayo Nduk, tekan timun Nduk. Parian, Pak. Panas. Ya, panas. Oh, panas sedap. Sing durung kowe ya? Mboten lah kula anu niku lho. Ngemutaken ngoten lho, Pak. Oh, ya Allah. Satu kata berapa, Pak? Panas. Pak Rahmat kok ATM gong teko ya, belum datang. Yang ada siapa Mas Budi? Ya itu kan banyak teman-teman di Jakarta utangon dhisik gak apa-apa kowe. Gua arek mahasiswa itu, Mas. Ayo parian ya. Pariane contone ngene. Anenane nenane contone nggih. Ning Surabaya, terangno Nduk. Ning Surabaya. Ning Surabaya. Numpak sepur. Numpak sepur. Baleni ning Surabaya Ning numpak sepur. Surabaya numpak sepur. Derek Mas Cahyo mesti makmur. Nderek Mas Cahyo mesti makmur. Ya, betul kok. Tepuk tangan dong untuk Mas Cahyo. Nggih. Terima kasih. Bintang cantik. Iya. Besok uangnya untuk beli kapet ya. Ayo anak mahasiswa, ayo, monggo, monggo. Sini, Ayo. Kula nggih saged Pak maringi contoh, Pak. Oh iya. Kula nggih saged maringi contoh. Tak kasih contoh ya. Seperti ini. Noto boto jejer telu. Pak Suprapto
selalu di hatiku. Contohnya ngoten niku. Contohnya ngono kuwi Fet David. Wong saparikan arep browsing ning Google reneng. Cacile Pak lagi SMA. Monggo anak-anak mahasiswa monggo. Cung, Sini cung. tampil depan sini monggo. Ayo. Ayo sing ngendel oleh mahasiswa kok. Ayo Ji, maju. ro lu matu. Ayo maju satu. Ayo. Wah. Ah gitu kok. Wah, dapur Ayo babe. maju sini. Ayo sini sini. Niki nggih Pak Haji. Pak Yuda Pak. Ya wis oke. Anak-anak Pak, anak-anak. Enggak apa-apa. Ya. Yud, rasa kok tak kei dhewe ae. Seren orang kreatif. Ayo Pak Rahmat, ini wong-wong kuwi ya. Ayo. Nyatus Pak, ayo. Ayo kowe sik Ndek, Le. Nggih. Pun kula damel kendek dalu, Pak. Oh, Dek bengi wis gawe ya, siap. Pun gawe 5 lembar niku, Pak. Ayo Yud. Nano. Ayo. Nane. Mip panen gabah Panen gabah ben dadi sego. ben dadi sego. Mugi barokah Pak Prapto sak keluarga. Terus iki bener. Allahumma 200. Woi, ngangge laras e. 200. Murute Pak Cahyo Allahumma. sembah nuwun, Oke, Pak. Ya wis. Oke, ayo. Matur sembah Layakno awan mau takon nyapu moh ngepel moh. Jagakne iki, Pak. Langgih to, Pak. Ayo. Nggih, Pak Prapto. Oke. Larase, Pak. Kamurtinan, ayo. Ning pasar nongko Ning pasar nongko tumbas sepeda. tumbas sepeda. Mugi Pak Prapto. Salah. Salah. Lho. Kok to. Oh, Salah. nggih. Kula Denda 50 kali 100. waduh, ampun ngaten to, Pak. Ayo. Aduh. Ora cair nih Mas Daryanto mengke. Ya to. Nggih. Tuku botok. Ah. Tuku Mau botol. aku liyane. Oh, Kereta. numpak kereta Numpak kereta. nganggo sepeda. Saged mawon, Iki sing Pak. jelas kowe iki. Arep Numpak numpak kereta. sepeda apa numpak kereta? Numpak kereta nang stasiun to, Pak. Lah mengke nang stasiun nek ngangge sepeda. Saged to? Ya wis gandengan ngono sak Nggih. iso. Iya jajal. Mugi Pak Prapto panjang yuswa. Oh, numpak sepeda to, Pak. Kula dhewe pun nyatet, Pak. Grogi. Kula gandeng grogi nek nggih kepanggih panjenengan Sepeda niku. muga Pak Prapto Nggih. duit berkah apa ya. Nggih, Wis nggih. catet, wis nyatet, siap. Wah, golek 200 sik siap. Nggih, Pak. Ayo. Kula bar niki badhe matur ten jenengan, Pak. Iya, Nggih. Pripun, Mas Dar? Kutha Surakarta. Piye? Kutha Surakarta. Kutha Surakarta. Tuku jamu. Tuku jamu. Mugi Lah nggo sepeda. Mboten, Pak. Pun kula dol. Aku mau genahne kok. Nggih. Ayo ulangi. Kutha Surakarta. Waduh, tiwas ilang lho, Pak, catatan kula riyen. Nggih, Pak, kula wong ngregengke swasana gara-gara niki. Waduh, gayamu aja kritik ae sregene. Saiki tak gawekno ya. Nggih, pripun? Ning Surakarta. Ning Surakarta. Ya toh? Nggih, Ya toh? nggih. Ning Surakarta. Ning Surakarta. Ning Surakarta. Lagi to, Pak? Tumbas napa? Tenanan ya. Nggih. Ning Surakarta. Ning Surakarta. Numpak sepur. Numpak sepur. Nderek Pak Cahyo. To. Oh, iya. Lek malih aku Pak Cah to kuwi kok. Oh iya, nderek Pak Prapto. Pancene makmur. Ya wis. Nggih. Wis, 200, Pak. Ya. Kowe iki mahasiswa kok preman. Nggih, matur sembah nuwun. Oke. Kowe asli ndi to, Le? Kula Jakarta, Pak. Jakarta. Loh, Jakarta ndi? Kula Tangerang Selatan. Tangerang. Nggih. Kula Tangerang. Oh, Pak Lulu. Oh, lah Mas saya kan dalang di sana kemarin. kemarin. Kamu ikut di sana? Mboten. Enggak dijak. Oh, kowe kuliah. Oke. Cah Jakarta ya, anak boy Pak Lulu ya. Oke. Kula badhe mriku, Pak. Eh? Tangerang Selatan. Arel apa? Nggih, Pak Dosangu iki. Oke, monggo. Ya wis. Ki wis arek-arek gak maneh.
Piye fit iki fit? Hah? Jare wis takon bukeni parian. Parian dalan takon kapro ora. Ayo lanjut, Mbak, monggo. Mbak sebelah sana belum, monggo dilanjut sampai di mana? Najan. Wadon sarawi. Ora suling padang sarang. Dek zaman apa juang penjara kelingan anak lanang biar tao. Stop. Sampean belum tahu ya? Belum. Sampean tuh penyanyi profesional. Iya. Nek bar nyanyi mesti dibayar. Betul. Bapak penyanyi amatir. Betul. Bar nyanyi mesti bayar. Oh, ngoten. Sing pertama, Ya. sing kedua ngerti? Mboten. Sampean penyanyi profesional, penyanyi harus ikut musik. Nek penyanyi amatir, musik harus ikut Nyanyi. Oh, gitu. kesalahan. Ada zaman apa juang anjur kali